sedulur Ponorogo men tresna karo kagunane dhewe, tresna karo wayange dhewe. Ya coba tak jineman sing nyemek-nyemek tur penak anggere sing nyuwara Mbak Uul. Semangsaku jare tunggale. Kasih tok iki. Ayo Ul, ora ketang lur kambang apa gatik glinding apa mari kangen. Apa klambi lurik apa karmu. Milih dhewe. Mosok ketek siut. Sing enak meneh. Ya men iki wis wayahe. Wayahe ngentok semangat. Maka ora disemangati iki kok. Kudu semangat. Wong sing gender cek semangat kok. Maka pancen ya nunggu TikTok. Wong saiki kakale enek wae. Bareng zaman teknologi ku wong nyambut gawe gender sing nyambi karo kowe. Golek teperan. Iya semen wong golek kaunggahan. Iki tukang lep ya kuwi kapuk. Biyen wong aku mulang wae dilep kok karo. Aku semelang kuwi nek nyontoni kleru. Ul, apa Ul? Nyuwun ingkang cekake mawon. Apa? Klambi lure. Oh, klambi lure. Ya. Iki ndak iki kondur nang Amerika. Ya apik perjalanan ning eneng pesawat mesti ya nyetel. Gandeng perjalanan jauh iki mesti nyetel. Wah iki. Jadi remenane iki jineman klambi lurek ya. Lah Pak Wakiti, Bapak Wakiti nang dalem. Karo ngrekso Bayu Rebak. Lho, lagune lurek-lurek. Urusane apa kok ngrekso Bayu Rebak? Kuwi iki kuwi Hadi Sucipto. Ini para guru-guru. Oh, wah, ya, Ul. Piye kok iki ya tak aturake karo pepundhenku langsung marata. Ya